ngagem ciptane sapuncung kinaya nyanceng barang kang menceng sakala ketepanceng awit saking Gusti ngakal jagat parikali damar marang sang Bagis supaya ya kinurahmat anggene ora kuat marang sang Bathara Kala supaya eling marang kewajiban lan bener sami sakala para Pandhawa saking Semar Misteri Legak untuk satulito mel monggo potomo wong sawaca ilang sawane wong sawaca ilang budayane Takala narpa Kresna tantula sanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta kang munggah kekalih rata dhahar tumyang ingkang sakutama tan warta magawe pupune guna sang Resi Kakang Badranaya kula sinuwun Dwarawati Kakang aja enak-enak kapenah Kakang ngelingono kalamunta Kakang Badranaya kuwi dadi pamonging tumuwuh iki momongamu para Pandhawa iki nemu rubeda Pandhawa kuwi dianggep wong Sukerta wong Sukerta kuwi dadi panganing Bathara Kala Kakang kepriye prayoganing laku supaya para Pandhawa kuwi luwar saka panandhang mangke piye Semar niku manganggep kula niku dadi pamonging tumuwuh lah dapukan sampeyan niku napa benar niku rak ya pamong to panjenengan niku. Nyuwun ngapunten. Bodho kresnane to Wisnune iki ora bodho. Wisnu manggon enten awak sampeyan niku nggih pun dipilih king mrikane niku sampeyan pinilih piniji janma petringan ngoten lho. Mula Rening Pandhawa niku nemu rubeda mboten perlu sampeyan kaget. Dadi wong niku aja kagetan, aja gumunan. Ngeten. Aja kagetan, aja gumunan. Lire kepriye Kakang? Ngaten. Enten napa-napa niku diwawas kanthi weninging cipta meneping raos, aja grusa-grusu le netepke perkara. Luwih-luwih panjenengan niku pamong ngaten ngono Kakang nggih lah mongko menaniku pamonging para Pandhawa semanten ugi kula niki nggih pamonging tumuwuh sing padha percaya mongko sing digayuh mboten wonten melih kejaba mung ketentreman tentrem sing piye to kabeh niku sing digoleki niku mung katentreman lahir batin manggone tentrem niku enten rasa panarima anggere menungsa niku gelem narima ora ngongso aja milik marang darbe ing liyan mesti tentrem atine ning kocapa waton ngongso nuruti hardane kanepson ngene kurang ngono kurang suwe-suwe jagat arep diemperi ajane wong sugih kejaba aku ajane wong pinter kejaba aku lah niku mengke tundone bakal kesuru ngaten mengkono ya Kakang nggih nggo kula dereke sareng-sareng mula enten tembung manunggaling kawula Gusti niki penan enget-enget
enten tembung manunggaling kawula Gusti antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji. Upama niki negara Dwarawati iki arep digawa nyandi to. Kawulane ngawijake tekad ratune ngayomi bareng-bareng letu mandang aja kumingsun aja dupeh aja dumeh. Aja dupeh aku ratune kudu manut karo aku. Ngoten niku nggih elek niku mengke. Najan to sampeyan pinter. Ning pintere aja dienggo minteri. Aja bodhoke karo para kawula. Kawula sing isih bodho nggo bebarengan dipinterke dituduhake margane kebecikan lan kamulyan. Ngaten nggih, Gus. Oh, mengkono ya, Kakang. Nggih. Nggo, golek tentrem bareng-bareng, aja nang-nangan. Yo. Lah saiki Pandhawa dianggep Sukerta kuwi piye? Pun kajenge niku pancen dewa ngawur. Ngarane Pandhawa Sukerta nggih pun kajenge. Mboten napa-napa. Lah pamonge sing kudu pinter kula karo sampeyan nggo. Sakniki njejeke sing bengkong. Ya toh? Ya Kakang. Nah, sambung rakete kalih Sukerta niku wau kudune dinapake. Lah niku ilange kudu rinuwat. Oh, diruwat Kakang. Nggih. Tegese diruwat. Diruwat niku diilangi. Sing diilangi nggih apese. Nggih lelakone sing elek niku wau. Sing kira-kira kleru dalane dituduhake dalan sing bener. Oh, mengkono Kakang. Nggih. Ning kula matur lho. Kula matur tegesipun niki ruwatan. Ruwat niku budaya. Ruwat niku budaya dados nek ngrembug ruwat ampun ngrembug agama kok ndak ora petuk. Nah. Mungkin nek niki mengke dicampur niki mengke entuke mesti geseh. Wong niku wilayahe dhewe-dhewe. Kapan aku nindakake agama, kapan aku ngibadah, kapan aku nindakake budaya. Budaya niki nggih srawung dienggo rukun, ngeten. Ning nek agama dienggo nata urip. Dienggo adeg-adege urip manembah karo Gusti sing gawe urip. Kabeh agama niku becik. Kula mboten kandhake bener lho. Kabeh agama niku becik. Kala mangsane sing elek niku menungsane. Agama kangge nata urip nggih dados patokane ngrasuk agama niku ngeten. Mungguing Semar, mungguing Semar. Urip ki saka sapa? Urip ki arep ngopo? Pungkasane urip ki piye? Niku patokan agama. Urip ki saka sapa? Saking Gusti sing gawe urip. Lantarane bapak karo simbok, bapa biyung, kula lahir karo sampeyan brol. Ayo, wong kok dadak urip ki ngopo? Urip niku enten napa? Lah urip kuwi piye, Kak? Urip niku diutus. Lah sing ngongkon sapa? Nggih Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibaning urip manut karo kodrate nalika urip. Kula niku dadi Semar ya nyemar sing apik, sampeyan dadi Kresna ya Kresna sing apik manut karo pakeme. Pakeme Kresna ki piye, pakeme Semar ki piye. Jagat iki ora tentrem. Sebab apa? Pakeme dhewe ora rampung elek-elek pakeme wong liya. Nggih napa nggih? Ayo. Lah mbok saniki pakeme dhewe ayo dirampungke. Le manembah nggih lahir batin kali Gusti sing gawe urip manut karo piwulanging agama suci kang rinasuk niku wau. Kangge garan wangsul ngersanipun Gusti. Lah pungkasane urip piye? Nggih to? Iya Kakang. Pungkasane urip ya bali ana ngersani Kang Maha Urip. Tegese mati. Tembunge innalillahi wa inna ilaihi rajiun asale saka Gusti bali ana ngersaning Gusti. Macan mati ninggal lulang, nggo reyok regane larang.
Gajah mati ninggal gading, nggo pipa regane larang. Ayo, nek menungso arep ninggal apa? Ninggal perkara engko mesti. Lah, sing ditinggal niku amal soleh, bebuden sing becik, murakapi kalih bebrayat nadyan wonge wis mati. Ning darmane tesih dieling-eling kalih anak putu yen perlu dilestarekke niku lho amal soleh sing murakapi. Oh ngono ya Kakang. Nggih. Mboten kok Semar niku ajeng ngandhani Bathara Wisnu mboten lho. Tuwek Semare timbang Wisnune. Nggih to? Ya pancen mengkono Kakang. Nggih. Dados nek kula matur kaya ngeten iki, kula ampun mangdukane aja diarani kula wong cala mentah. Wong tuwa ngaya-wara mboten. Babar pisan mboten. Kula mung kepengin golek tentrem, golek ayem, ayo rukun. Oh iya Kakang. Pun, saniki mboten usah ngelek-elek sinten-sinten. Yo takeme dhewe dirampungke yo. Aku ki duwe apa to? Kresna ki duwe apa? Niku jenenge wong percaya diri. Sampeyan duwe napa? Mang goleki pun to, kabeh niki sing nonton iki duwe. Mung kala mangsane arep goleki niku dereng iso, dereng kober. Pun mengke mang goleki dhewe mengke ketemu nalare. Mengke anggere pun ketemu nalare, oh jebolane aku kudune neng kene. Anggere pun ngoten niku jenenge niku mawas diri, iso ngendhaleni kali dirine. Nadyan to niku agek gampang diomongke, angel dilakoni. Ning nek tiyange niku pun ngertos kebak pengati-ati ngaten. Oh ngono ya Kakang. Nggih. Nun pangapunten Semare ora mulang. Nggoh, saniki awake dhewe padha sarasean. Bareng-bareng nek golek pitutur bareng-bareng nek golek piwulang kang anjok dateng katentreman. Oh iya Kakang. Kae sapa kae buta kok bengok-bengok nggoh maksud mikir mriki. Mareka den prayitna semunira ririh eka balik tityaning gandayaning. Aduh Kyai, kula lepat Kyai, kula nyuwun pangapunten Kyai. Nek buta tek njoh nangis. Mula tembange buta-buta galak mulai lunjak-lunjak. Nek apa nek buta-buta nangis nek ora eneng. Ora pangling. Kowe iku ora Bathara Kala. Inggih, Kyai. Kok nangis nglulu ya ning apa? Aduh, Kyai. Kula lepat, Kyai. Lagine kowe wis ngakoni luput. Luputmu ning endi? Inggih. Kula nyuwun dipalilah kaliyan Rama Bungkulun. Kula madosi tiyang Sukerta ing pengangkah kula badhe nedha kaliyan Pandhawa 5. Terus langgih menika Pandhawa gangsal sampun kula mangsa sedaya wiwit saking Permadi Bratasena kembar. Kantun setunggal pambajengipun Puntadewa. Suwahunipun menika kula kemah-kemah
badanipun ngantos muncrat, ludiranipun namung kula kaget. Ludiranipun pethak. Lah terus sak banjure nadyan to pethak tetek kula lajengaken. Kula mundur isin. Sarengaken kelampahan Untadewa kula mangsa namung mandheg wonten gulu. Dados kala menjing kula niku dobel. Kula ulu mboten kenging, kula utahke mboten kenging. Mriki pripun Kyai sing goblok iki kowe? Bathara Kala. Kula Kyai. Ora wis weruh to. Getihe Puntadewa ki putih kok mbok teruske? Matamu mbok nyawang apa? Ora ya ngerti to? Nggih ngertos. Lah iya. Mestine ro kahanan kaya ngono kuwi kowe iki ndang mawasa diri. Ndang mundura. Kowe takono kok lelakon kaya ngene kok mbok teruske ra legan golek mumungan. Aduh Kyai nggih. Kula ngrumaosi lepat Kyai. Tujune kowe jek diparingi eling. Kowe jek gelem ngakoni luput. Kowe jek kena dinarani dewa petingan. Adaane wong nek wis berung. Wong ki nek wis berung ngono salah ngeyel. Nekat. Wis ora gelem kalah. Golek cara liya. Inggih Kyai. Lajeng kula menika kados pundi Kyai? Saiki ngene. Ora ana dalan liya. Kejaba mung pangruwatan. Ingkang dipun ruwat menika Pandhawa napa? Ya dapurmu kuwi. Nggih. Lah malah. Lah sing yak-yakan ki kowe nek. Lah Pandhawa ning apa? Ayo. Nalar to iki. Lah dalah. Inggih. Menawi tetela ngaten Kyai. Kula nyuwun senjata pitulung, kula nyuwun pangruwatan kelawan jengandika Pukulun Mang Bathara Ismaya kaliyan kadang kula sepuh Kakang Bathara Wisnu. Lah kene wis melek to mripatmu. Kowe wis ngerti to nek iki Wisnu. Wah anggap Kresna arep unta sisan ngono gake. Ndang panganen sampun pun tuwuk kula. Kala wau sonten pun tanduk wong sawansa. Memper wae ora. Ya, Bathara Kala kula wonten dawuh Kyai. Ning kowe tulus tuk nyuwun pangruwatan. Inggih, saestu ulun. Mugi-mugi para Pandhawa menika saged kula dalaken, kula utahaken malih. Kula sampun mertobat. Ya, nek pancen mengkono, aku sing bakal ngelingake karo kowe. Ning kowe tak elingake kudu gelem. Yen kowe wis tak ruwat, kowe bali becik. Aja ganggu gawe karo sapa wae. Saguh? Iya sagah. Eling-elingen ya Bathara Kala. Yang lungeng gadung malengkung lir kawersan Bathara Kala wonten dawuh Kyai. Bathukmu kuwi ana tulisane. Ning ora sadhengah wong ngerti werdine. Inggih Kyai. Lajeng suraosipun kados pundi? Rungokno ya, kuwi sejarahe Bathara Kala unine ngene iki. Bong Prayogantira Sang Hyang Akasa lan Bathari Pratiwi mijil Yogantira Sang Agilang-gilang ing siti binuwang aning samudra kumambang alembak-lembak
ana daging dudu daging, ana getih dudu getih, aranmu sang kemale ya kama salah. Akiris akilomaya kadya manik samustika mulut mangarap-arap nekaken Prabawa ketuk lindhu lan prahara lesus go ngaliweran geter pater tanpa tara murup ingkang kala ludra gesang aneng triloka muni weh kang padma kala cakra saking Sang Hyang Jagat Girinata Aum Awignamastu Namasidam. Bathara Kala wonten dawuh Kyai, mantra kaya mengkono kuwi jenenge mantra purwaning dumadi. Teksis sejarahe Bathara Kala kowe kuwi anak Bathara Guru. Inggih inggih Kyai. Salajengipun nah jroning telakmu kuwi ya ana tulisane kena dinarani sastra tinekak utawa sastra telak. Ungelipun kados pundi unine mengkene Aum Awignamastu Namasidam sangkala lumereng sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan amperu kang lara mulya-mulya dening Bathara Brahma. Brahma kena ing lara lungguh ing daging lan ing getih kang lara mulya-mulya dening Bathara Guru. Guru kena ing lara lungguh ing tutuk turune malumah lan saranduning awak kang lara mulya-mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kena ing lara mring Sang Hyang Tunggal kumpul panunggaling rasa, rasa tunggalan jati, jati tunggalan rasa jati mulya. Mulya saking Kang Maha Kawasa. Aum Awignamastu Namasidam kuwi kang ana jroning telahmu. Inggih Kyai. Banjur kang ana ndada dadamu kuwi ana tulisane. Inggih. Naminipun kuwi jenenge mantra sastra bedati ya Rajah Kala Cakra. Tulisan 8-16 sak maknane. Unine mengkene Yamaraja Jaramaya, ya marani Niramaya, ya Silapa Palasiya, ya Midura Radumiya, ya Midusa Sadumiya, ya Dayuda Dayudaya, ya Siyaca Cayasiya, ya Sihama Mahasiya. Tegese heh pangrencana padha mariya, sing sapa arep tumindak ala aja tumeka. Heh kang anekani ilang kaluwihanira, sing sapa ketemu marang ingsun mesti kaungkulan. Heh kang marai luwe amarekna, sing sapa bakal gawe gelo malah gawe lega. Heh kang gawe melarat anyugihna, sapa sing niat gawe tuna malah ngrejekkenana. Heh kang nyikara marya nang saya, sapa sing niat arep gendak sikara malah gawe bejo. Heh kang merangi laruta kekuatanira, sing sapa niat dadi mungsuh ilang kasektenira. Heh kang para cidra padha kagawasa, sing sapa mitenah aja tega tuwa welase. Heh kang dadi ama padha nyingkira, baliya maring asalira aja padha ngrusak lan ngrusuhi. Kuwi Bathara Kala kang ana ing dada sastra bedati. Inggih Kyai. Lah gegermu kuwi ya ana tulisane. Menapa inggih? Lah rak ngerti to kowe. Gegermu ki ana tulisane jenenge mantra caraka balik. Mungkura tak wacane. Inggih Kyai. Caraka balik kuwi unine mengkene. Ngata Baga Manyaya Jadapa Lawasata Dakaracanaha. Tegesipun dos pundi? Ora keneng ditegesi. Lho, sebabipun dak walik ngono kok. Lho kuwalik kados pundi leresipun? Benere ngene, ana Caraka, Bata Sawala padha jayanya, Maga Bathanga. Tegese ana Caraka ana utusan sing wis
sing utus Gusti Kang Kawasa sing diutus kabeh umat menungsa kon nindakake kewajiban urip manut kelawan kodrate nalika urip. Data sawala dat kang ora suwala, urip kang ora isa semaya yen pinate urip ya tetep urip, ora bisa mingkuh, ora isa badal dawuhe kang maha urip. Padha jayanya, padha digdayane, urip kuwi sinandhangan nafsu papat kang rupane ireng abang kuning putih, werdine luamah amarah supiyah mutmainah. Becike menungsa kudu bisa milah lan milih karepe nafsu, aja diumbar, kepara dikendhaleni. Merga nafsu ora iso mati yen ora bareng karo menungsane. Inggih, inggih. Pungkasane maga bathanga, ma tegese sukma, ga tegese raga, bathanga tegese batang. Sukma yen wis uncat saka raga dadine batang tegese mati, bali kang paring urip, bali ana ngersane kang paring urip ya kuwi Gusti Kang Kawasa. Mekaten Kyai. Iya. Bathara Kala wonten dawuh. Kowe ngerti to? Kuwi rak piwulang becik. Inggih Kyai. Kuwi piwulang becik ning Kocapa. Piwulang becik to mundaka ana geger dadi mripatmu ora iso nyawang. Maknane Bathara Kala kuwi ora iso to nyawang piwulang becik. Wong manggone wae ning geger le nulis tur diwalik. Ora piye? Dadi senengamu kuwi mung gawe kapitunaning liyan. Nah, saiki karepmu piye? Kowe wis ngerti to? Munggo jrentre uripmu iki kaya ngono kuwi. Mula senengamu kowe kuwi ngoyak-oyak karo menungsa. Mula diarani Bathara Kala. Kala kuwi wanci. Dadi menungsa iki tansah dioyak-oyak karo wanci. Nek ora ngandel, dina iki kalah karo sesuk, esuk karo sok mben ora dioyak kowe. Sudah ta umurmu kuwi? Oh nggih, Kyai. Lah, mula sangka kuwi dina iki kowe wis ngrumangsani lungguhing uripmu. Nggih, kula sampun ngertos, Kyai. Nek pancen ngono wis mertobat tenan, inggih sampun. Nah, nek mertobat dina iki kowe bakal tak tulungi para Pandhawa, tak tokke saka wadukmu. Kacarita ki Lurah Badranaya sigra ngenengaken keplan sapuncung kinaya nyacak barang kang mendhek sakala kepancang awit saking Gusti ngangkat zakat parikali damar marang Sang Bagis supaya ya ki rahmat anggene ora kuat marang Sang Bathara Kala supaya eling marang kewajiban lan bener. Sami sakala para Pandhawa saking Upar Sang Bathara Kala.
ing bawana sukertane maring janji lanang sing gawe cilakane Brata Sirun buta elek iki lakon mati dening aku ampun Ndara Bratasena pun mangke ndel semanten mawon. Wah, aku ora trimo. Dianggep aku kalah karo buta elek iki. Madyanto kuwi dewa aku ora wegah. Rampungane dina iki. Pun. Jroning ati sampeyan ampun mangtanduri rasa sesengitan. Jroning ati sampeyan ampun mangtanduri rasa gething keburu sengit ndak marai mboten tentrem urip sampeyan. Sebab menungso mboten tentrem jroning atine pun ketanduran rasa sasri kali sinten kemawon niku dicali. Mangkono. Nggih. Ngeten. Bathara Kala. Wonten dawuh Kyai. Kowe wis ngerti to? Ora sembarang jenenge wong Sukerta. Kowe tak kandhani Pandhawa 5 ki Sukerta ki nek Pak Mbok duwe anak 5 lanang kabeh. Kuwi kena denarani Sukerta. Ngono bae kuwi isih ana wiradate. Kodrat karo wiradat. Nek ra nggih menang kodratipun bener, kodrat karo wiradate menang kodrate. Ning menungso tak rak diwenangake budidaya ikhtiar. Ana pancen mung jagake kodrat kene ngapa wong lara kok dadake golek-goleke tamba. Ha mbok wis jagake kodrat wong ora urung mati. Nek ora kena ngono. Menungso kuwi diwenehi akal pikiran sing genep. Pambudidayane kudu urip. Ngaten nggih Kyai. Ya, nadyan to pambudidayane menungso kuwi kalah karo garise kang kawasa. Ah saiki kowe wis ngerti to? Yen to Pandhawa ki ora luput. Inggih Kyai. Ah saiki kowe arep apa dina iki? Kula nyuwun pangapunten sedaya kalpatan kula. Ya. Iki Pandhawa iki bubar mbangun negara. Bubar antuk kanugrahaning Gusti Lembabati Alas entuk negara Ngendraprastha. Iki winangun wis rampung aja mbok ributi. Mekaten nggih Kyai. Ya. Kaping pindhone iki rumah sakit Sumber Waras. Kang dina iki ngenengake Murwakala utawa ngruwat. Ujupe kuwi ngaturake panuwun marang Gusti sing gawe urip. Iki pambangune gedung wis bisa rampung. Muga-muga Sumber Waras iki piguna tumrape bangsa lan negara. Ngelingana iki rumah sakit papane wong lara aja diributi. Aja diributi. Siji rumah sakit, loro lemah kuburan ki aja nggo rebutan. Ndak marai ora berkah. Wis to ora berkah. Wis to. Sebab apa? Kuwi papane wong golek tamba. Nek perlu papane wong mertobat. Inggih Kyai. Nah, iki eling-elingen ya Bathara Kala lan aku njaluk. Dina iki kabeh wadya balamu baju barat. Ora kena padha klitah-klitih ning kene. Singkirna kabeh gawanen Bali. Aja nganti ngreridu. Ora kok jeneng menungsane iki gething karo lelembut. Ora, menungsane iki duweni rasa tresna karo makhluk apa wae. Mong dijaluk ayo samad sinamadan daya dinayan. Menungsane ora ganggu baju barate ya ora ganggu karo menungsane. Anut karo kodrate dhewe-dhewe. Mudheng kowe Bathara Kala. Inggih, ngertos Kyai. Nah, nek wis kowe gek baliya marang papanmu lan kabeh abdimu kantinen aja nganti ana sing keri. Inggih, kula istaken dawuh paduka kula nyuwun pamit Kyai.
legegek sadulita mel Tan samar mamoring sukma sinokmaya winaya wing sepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena musuping rasa jati